pintu rumah deh, pintu rasanya kaya berduit makut juta. Oh,
Thank you.
mulya. Kahanane remong kan rong taun wis dikem. Lelek nang pucuk gunung. Mudhun ane ngarto padha. Wis gowo blo telung setan. Muga-muga enane nama induk kebudayaan iso gedhe kirimok pranyotore wong anipur marang para pandemen dudu apa-apa
Thank you.